Wes mateng iki dicipi sing kagungan gawe. Kaya ngopo rasane iki? Lah mbok didulangke. Enak tenan. Orang suka kena ini pelan kok. Oke sobat DTV, kali ini kita kasih makanan khas kuliner wong desa, gudeg bonggol gedang. Masak yo arang-arang ning rasane nyambeng tenan. Kuwi bentuke kaya ngono kuwi. Kudu gudeg gori lho, gudeg bonggol gedang. Simak videonya dan jangan lupa like, comment and subscribe. Matur nuwun. Goblok bonggol gedang. Kayak bumbune napa mawon, Mbah? Gedang, Bang. Gedang. Tol. Gula. Merica. Miri. Ketumbar. Terus laos, serai, salam, daun jeruk. Ampun niku. Gula. Gula Jawa ya. Gula Jawa. Niku digongso mboten, Mbah? Gongso. Berarti dihaluskan riyen mangke kayak digongso. Ya. Kuwi bumbune. Dieling-eling dhewe ora tak tulis men ora kelingan. Pon pas dereng, Mbah. Wah, pokoknya ngicipi kuwi aja lali. Lali pas rasanya.
iki apa, Mbah? Kowe nyemplung gon goblok iki ora? Oh, kleru. Iki karo rawisan ringkung, oh, gudangan. Ya iya.